katresnan kebak kasih lan sayang. Tapi Juna sok gede ada apa ya? Nah aku tetap jadi penyanyi ya, ben odo bapake. Oh, jadi dokter ya? Tapi bener sakarepe anake ya? Iya, saya dewasa ini Junda semakin tahu jati dirinya. Ngobrol rano entek ning tengah wengi, tetes embun sing ngancani. Aku sampean koyo lagi kasmaran tenan, mlaku teko tuwa bebarengan, matur suwun wis ngancani aku selama iki, wis iso saling nguat-nguati. Kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Tata lakune ning cukup pater tenan angine. Saya dewasa ra ngenteni badai terang, nanging sinau nari ning tengah udan. Hang gegem asto supaya nita koh bebrayang manekung saliro yen rubeta angan sing ngancani. Aku sampean koyo lagi kasmaran tenan, aku teko tuwa bebarengan, matur suwun wis ngancani aku selama iki, wis iso saling nguat-nguati. Kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Bapak wakune ning cukup ketetenan atine, saya dewasa ra ngenteni badai terang, nanging sinau mari ning tengah udan. Beda raga gandeng tresno.
Matur suwun ya, Yang. Aku sing matur suwun. Dinggo apa? Ya wis ngancane aku selama iki. Aku beruntung kenal awakmu. Aku ya beruntung wis mbok jak kenalan. Kedaden tenan Aku duwe sesuatu ya. duwe omah Apa? sing ra beris. Wah, lapis kukus Tugu Malang saka Malang. Wah, piye cara nggo luar negeri ya? Kok iso ya? Iki aku sengaja gawakne teko Malang. Aku ngerti Yang. Kowe seneng banget karo lapis kukus Tugu Malang. Yang. Maame ning jero ayo Yang. Mergo ning jowo banter tenan angine.